sundi winayang jati kapat mongko kalimo candala monggo kalimo candala ae ana leng-lenging jagat sanyata patupate kula lanang ae ana patupate kula angirite kapodungkul saprite satiku marang triwat tunda yen titi amulahu bano batu pate blegegegugeg satulita mel wis jam 2 kliwat 5 menit anak-anakku kok durung ketok anak-anakku durung katon jedul mengko ndak wong tuwa sing diluputke ndak wong tuwa sing disalahke ketang klungsu yen to melu udu banjeli karo anak-anakku le padha rada lirwa ing kewajiban netepi kok kang dadi kersane keluarga Bapak Suyanto lan Ibu Sri Hartiastuti uga keluarga Bapak Agus Swatmaji almarhum lan Ibu Leli Susita Retno Maharani ingkang ndhaupake putra putrine Lintang Widyasti lan Erlangga Dwi Putranto lumantar adikku lanang si Jabrik utawa si Janu Janu kuwi klebu ponakane Pak Suyanto nek ora kleru mbok menawa isih kepernah sedulur mula ora jeneng mukal nek sing dikongkon Janu men rada miring regani ora dadi apa sing jeneng pesti pesthok siji pesti loro jodoh telu tibaning wahyu kuwi sing mesthekke sing gawe jagat omahe yo apik daleme pendapane yo gilar-gilar ditinggal nyambut gawe ana ing Pluntang Buntang Kalimantan Timur wah matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya wis tak nembang sing kepenak joget sing apik Semar kuwi nek ora di condro nganggo sekar pucung kaya niku kurang apik untuku kok saya esuk saya modot ya wis tuwa iki ora apa aduh rasane kaya moh tuwa
Ning wis kepiye meneh? Ya sumur. Monggo. Neno. Wah, suarane men padha karo suarane Ibu Prastiwi. Semar. Sing delok wis entek kowe ya kok ming swara diesel tok. Ayo wayang iki nek digatekke iki pancen ngene iki. Wis ditembangke nganggo pucung, Petro ya urung ketok, Gareng ya urung metungul, Bagong ya urung teko. Wah, lah pancen bocah-bocah iki do kurang ajar. Sajae kaya wis nglirwakake marang dawuh wong tuwa. Iya. Apa dianggep Semar ki wong ora gendhing? Apa dianggep Semar ki wong sing ora ngerti marang Rama? Apa dianggep Semar ki wong sing ora ngerti marang Laras lan Pathet? Semar kuwi laire bareng karo suarane gending. Mula anak-anakku arep tak bandem. Nganggo tetembangan sing kepenak. Aku ki wong tuwa, nek ora nembang sing klasik kok kayane kurang greng. Coba aku njaluk suarane Nyai Mentek. Alias Orisa. Coba ngututke manggung. Wah. Mula untuku kok ket mau cenat-cenut. Ayo sa. Dibawani tak nggo ngundang anak-anakku men supaya tekan kene. Wah. Anggere sing nembang Orisa wah. Weh, dalange semoyo cenges-cenges. Oh sik, apa isih kurang dolanan kowe? Ayo, nusianku kudu duwe ciri khas dhewe-dhewe. Kudu duwe ciri khas dhewe-dhewe. Biasane nek sing nembang anakku wedok ayu kae. Why I was lingsen tanpa dipedhot. Nek Orisa mesti nganggo dipedhot. Why I was lingser. Wah, dan wah. Wengi munggah sok kemunggan. Semono wae aja munggah-munggah. Aku ndak ora gitu. Kemunggan. Heeh, kemunggan. Ah, Semar ki wong cendhek. Engko nek tak ranggeh ora gitu gregeten tak sengget. Neng. Yo, teruske. Kutut manggung ki dirungokke jaman biyen yo kepenak, jaman saiki yo kepenak, jaman sesuk yo kepenak. Ah, jan pancen sing yasa biyen sapa? Kok yo pintere ora jamak. Terus lah anakku Bagong ketok. Nggih, Pak. Sekondi wae, ngangkringan. Iki wancine gara-gara kok malah ngangkring. Kanca-kanca nggih teng mriko, dadi niku ya melu mriko, Pak. Nyun ngapunten nggih, Pak. Ora dadi ngopo. Ha Petro dereng ketok. Kula liwati omahe nggih sepi. Kakangmu Nala Gareng. Nala Gareng kula dodok lawange malah ambruk omahe. Jebul ora dipaku mung ditaleni kabeh. Jan memelas, Pak. Sepi omahe. Ya wis. Janane wong kowe karo aku butuhe iso ngaturake panglipur ngersaning para lenggah. Mekaten, Pak. Nyekar napa, Pak? Wah, Bapak mesti kutut manggung. Sing nyekar Orisa. Wong nggih. Ni mentek nggih. Yuk. Mati. Neti kok mesti. Ana Wahyu Krisnawati karo kae ana sing pinggir dhewe kae. JBL. Prastiwi, Prastiwi. Milio. Ning iki
sing ngrasake kudu ming nek guyu ki sing apik to mir gerangan nganti muncrat-muncrat wah nggunge Nyai Menteng wah keteko wah modar wudus wah rasane pengen jumeneng waduh maksudku aku pengen ngadeg mlaku ngrasake apa suarane Orisa le manggung kemau ketekuk gung ketekuk gung ketekuk wah nek upama ditanding karo kutute ikal nopo as ora nek ditanding karo kutute as ora nek pokoke mari mati kutute Om Pimpah Orisa jan bocah kok kepengen rasane boncengake ngapa arep bonceng karjane endi aku wis yasa Mario Magic sing ngreme ning tangan sesuk nek nyinden arep tak ampiri wah boncengan beri arep tak lemeki serbet anyar mengundak gelis aus wah arep tak liwatke ngarepe mbokmu lho nek si mbok nesu piye ben anten tak jarah oh piye jan Orisa ki upama dadi kutun tak kandange tak gambari Mickey Mouse semari lambene saya ben apik candal ki nang pendopo pinggiri kandang tak tulisi wah jetemen ora ana wong tuwa tak saduk wetenge ayo anggo anggere metreti wah mesti apik anggo mesti diar ayo terus ha saya wangi mundak nyenyet asri aku kudu panggung paling seneng nek dimanggake monggo kuwi untune gogrok kuwi saking senengku wong untune pasangane kok guyu kok dadak ditutupi barang malah kesenggol jendrik gogrok kuwi larang ya mir padake dienggo sing apik wah wedang rukun tak diwedange meneh wedang rukun tak diwedange meneh iki ngono bubar rame kari bubute kaya pitik wae yuk mangga so kapan monggo ayo diselenggarake ate-ate tak dolke fiatku wah arep tak go apa wis ben mangga iki lho ae sing gampang nesu wae cemburu sing gampang mangga
Ya mangga. Iya. Aja kuwatir kowe. Lah wong monggo ora sangan nggo ya monggo. Kaya wis ditembung wae. Terus ya monggo. Ya monggo terserah. Wah, pancen ora saking. Bocah kok tandra. Ih, kowe. Gregetake ora. Ya monggo. Mangga. Ya ngono kuwi. Sinden ki diudi sing tenan. Suarane sing apik tenan. Meti-meti ora guyang-guyu meti-meti. Dengkul sisan kok. Meti-meti. Ayo. Midangat engkang nek gelem tak petuk nek pas nyambut gawe. Wah. Lek dandan tak lebokke salon. Salon pas. Tak kon dandan ning salon. Wah, mesti bocah ketok mining-mining. Mining-mining ki aboh ae. Mining-mining ora. Wah, kita ayu dilenggahke ning panggung. Des. Menglungguhke didrami. Kowe ora cocok karo aku rasa gara-gara karo aku. Bapakne dipaido terus lenggahke nang kowe dingle men gawake katno. Dingleke tak gawake. Wah, petuk nganggo Mario. Mario. Sing reme ning tangan ora nggo sikil. Ming duwe metik pisanane kok gleleng. Reme ora nganggo sikil nang tangan. Rem metik iki kiwa tengen iki rem kabeh. So tak barengke. Mandeke dadakan. Ah iya. Pancen seneng e Semar nek ngono kuwi. Ayo teruske Orisa. Yo, sesuk tak tukokke idep. Idep. Heeh. Dinggo nang ngisor irung. Men kaya Wahyudi. Mbok ya wis to mir kowe iki wong lanang wong wedok kok tak tukokke idem kok kon nganggo nang ngisor irung men brengosen apa? Wong wedok iki ya brengosen padha karo masalah. Sing jeneng penyanyi dangdut sapa? Iis Darminto. Iis Dahlia ae sawangen bringose. Wah, ketok likwat, ketok merak ati, ketok ayu. Apa deme wong wedok iku ora entuk nganggo wulu. Ora gayeng. Yo terus. Sugeng rawuhipun Mas Semar. Walah. Wis tuweke kok dimas-mas. Ayo. Nok, Orisa, sugeng rawuhipun Mas Semar. Wah. Glek. Sugeng. Iya, rawuhipun Mas Semar. Baleni. Pripun? Mau aku nek blero. Kula grogi kalih Mas Semar. Alah, ora apa-apa. Santai wae. Sesuk tak pethuk. Ngagem Mario wau. Kowe gonceng. Ora aja bagong-bagong iki sok kurang ajar. Gocekan mboten. Gocek. Kudu gocekan.
Pokoke ketok nek awak dhewe iki mimilan apri. Mesra ngoten lho. Kuwi lho. Mimilan Mintuna. Antel modar. Ayo Mintuna. Ya. Sugeng. Heeh. Rawuhipun Mas Semar. Wah, iya, sing kok mujan apetan. Sugeng rawuhipun. Dan sapa? Wengi. Yo. Yolah bapak berkutute. Meneng ya merak dublak letong cangkemmu. Senengane ganggu sinden ora. Iki kuwi ngajari blusoke kok iki senengane. Wong tuwa kok senengane blusok ae. Yo. Kan cara anu pamulangan Nabiranda. Nah, iya. Uga cara pamulangan SMKI, Sekolah Menengah Kerjasama. Karawitan Indonesia. Kerjasama dengkulmu melacak ya. Kerjasama nyolong gender. Ayo. Yuk. Terus ayo. Wangi ya bapak jalong ngombe. Aku anggere suwe ora nyemar ngene krungu kudut manggung rasane kaya bergairah. Iya. Saya ya sing nembang dicocoki karo suarane. Aku nembang apa-apa kene ora risau ora. Liyane dur. Omben. Yuk. Wah, jan. Omben. Mbok wis gawe to, Mer? Ngono kok diubat-ubatke. Nono. Kuwi ora angel banget to kuwi. Nono. Manuke kutut atak umben tang tudeng tang tong tang. Enak banget. Yuk. Nah iya. Pakan nono ora wong tuwa tak klip lambene lho mak cenut cangkemku aku dadi lambu arep diklip bola bali ngangkung mandek wathok ra lho saking bungaku ngopo nutuki wesi ngopo iki dodokan ya Mir no akangmu wedo nendi no Bagong kewajibane gara-gara kok ora jedul babar blas nengke wae rasa digagas sing penting ana aku ana kowe isih komplit dienggo gara-gara kowe iya
Gandeng aku wis nembang kutut manggung kowe nembango. Nglipura atine Bapak. Nglipura atine Bapak. Bapak ngersake nembang cara pripun? Weh, ayo sing cara kuno. Aku kuwi wong tuwa ora tau gelem sing aneh-aneh. Kula suwunke suarane Mbak Wahyu Krisnawati. Ah, cocok. Mbak Wahyu Krisnakasasra. Oke. Yu bawa kae apa jenenge iki? Lemet-lemet ngono kae. Lemet Supri. Balane bojone piye? Pila kuwi? Nggih, aku wis ngerti kok. Kowe ngerti mergo pengendari Malik Belok nek ora ngerti ora dong. Wong gendeng nyepelake to, Pak. Yuk. Mbak Wahyu. Jari garwa dalam. Oh iki dalam kesulitan. Aku muni dalang ora dalam, goblok ora. Kuping iso dipreksake ora. Oh krungu dalang. Heeh iki dalang Sumaryono. Mayange ning daerah luar Jawa kabeh, Pak. Oh iya syukur. Pontianak, Banjarmasin, Balikpapan, balik kanan. Ayo. Berondong wi nulet kula. Iki kok cakepane kaya panganan jaman biyen, barondong pinulet gula. Ngerti ta kowe? Barondong ki saka apa jenenge iki? Jagung terus dinaik gula, wadahi plastik cilik-cilik kae. Saiki sarang goleki wong dodol. Wah, mbok sing dodol sing ana-ana wae. Golek kok panganan sing ra ana. Terus barondong terus apa? Lho ngono iki kabeh panganan, Pak. Oh iya, heeh. Lemet Ngerti lemet? Ketan isine wong. Iwak, heeh. Ketan kuwi saka tela kuwi lemet kuwi jerone gula Jawa. Dibungkus godhong gedang. Saiki wis arang-arang ana. Wah, saiki kalah karo apa jenenge iki? Pisah. Saiki kalah karo spaghetti. Kalah karo ikan ayam Kentucky. Terus ketan kolak kang kadulu. Wis sesuk ora usah dadak ngenteni sesuk nek mangsa wulan Ramadan mesti padha gawe kolak. Nah, kuwi isih lestari nek kolak kuwi. Lestari dodol kolak. Ah iya. Terus kuwi apa enak dipangan madu siraja singa. Madu sirat legondo. Wah, tak kira nek madu sirat legondo ki saka apa? Wis mbok tak ngono sing botol. Terus madu mangsa. Terus pipis tuban. Weh, Mang. Pipis ki panganan apa? Pipis kok ndadak nang Tuban. Jenang gendul. Salah to, jenang gendul. Ora gendul. Gendul dijenang wis areng letak kowe wae piye? Rek kok ora sowan utawa ora nglakoni kewajibane. Mengko sapurnane gara-gara iki do tilik nang omahe Gareng apa dene Petruk. Do ngopo kok nganti ora sowan mrene iki? Hah? Tembangke sing pungkasan ya Pak. Iya.